Londo tak adepane. Iya. Sarip njaluk dawa pangestumu ya. Iya to. Muga-muga Sarip diweni slamet. Oh iya. Donga pangestuku tanpa nono ya Le. Lungguh dhisik ning ngarepe simbok kene Le. Bismillahirrahmanirrahim. Timbul, timbul, timbul. Anu aku nyun, aku Lah iki timbule wong tuwa ki sing aku ya kuwi aku lho. nyun timbule sithik ya. Beberapa tembang Bismillah. sampun dipunaturaken Alhamdulillah. diwujud. Nggih sembah nuwun Mas Mito Darsono. Nggih. Wondene mboten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran ingkang sampun dipun lenggahaken Piyayi Banguwan. Insyaallah dalu niki anggenipun gelar pagelaran dipun ridhai dening Gusti Pangeran sedayanipun. Amin. Allahumma Mbah amin. jantenan Mas. Kaya-kaya kesiram banyu adem ya ngriki. Banguwan ternyata anggenipun gelar budaya saged kagem percontohan sekabupaten Tulungagung. Tepuk Ya. tangan untuk masyarakat Tur Banguwan. iki kanca kadhes sak kecamatan Dungwaru rawuh. Amin amin. Ah sing saka Rejo Agung ya rawuh. Wah tenan Mas. Sing saka Pak Tris ya Keparang rawuh. Masya Cekake Allah. kumpul kabeh. Estu, Iki do ana kene Bulusari ya Keparang rawuh. Heeh. Jebul Banguwan niku piyayine jemenai, Pak. Enten tontonan saged duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menunjukkan menanamkan persatuan dan kesatuan berbhinneka tunggal ika, menjaga NKRI, harga mati Pancasila sakti. Dasare uga loro-loro gawe. Nggih. Mametri desa uga peringatan hari ulang tahun RI yang ke-81. Wis Pak lagi teko lho ngopo-opo wis dirubung perangkat-perangkat nika. Ha ngopo? Kowe yo ngruntel dadi siji keringete ndak karo-karuan. Ha iya. Ning nggon niki mboten sadi cawang kok kesele. Ning semangate, Pak. Ya iya, semangat kuwi sing patut untuk ditiru. Nggih. Sakabehing gawean kuwi waton dilandasi rasa semangat. Insyaallah bakal diijabah dening Allah taala. Alhamdulillah. Kula Mas Kluthuk sowan kali panjenengan Heeh. niki pikantuk mandat saking Mbah Lurah Banguwan. Iya. Niki rencana sesuk-esuk kowe gak entuk mulih, Mas. Arepe didol ning pasar Singgol mburi ngono lho. Iya, Niki lak nggon pasar Singgol to, Pak. Ayo bangunan. Dadi kene iki swadaya masyarakat perekonomian masyarakat maju pesat, Pak. Ya. Niki lho Cobi. Mas Kluthuk niki dadi katresnane Mbah Lurah. Panjenengan boten picados to? Dipirsani saka ngendi? Loh, desa niki kula sawang gedhe Mekah Bawira. Ning siji enten sing kurang. Apa? Kentongan. Kula niki rencana ajeng dituku pira regane ajeng digandulke ngarep balin desa. Tinggi kentungan barang bangunan. Nggih kentongan niku. Wong ngeten iki ya melu seneng kok Cobi. Yen pirsani jajal. Mas Kluthuk ki paling ora nek meneng ngeten iki mesti duwe apa sih kudu diomongke. Jajal. Arepe omong apa ning dalan wedi meh bragus. Lah ngopo? Lah kowe ya matur nuwun dari Bapak Kani Pak Kapolres. Pak Kapolres nuwun. Pak Ngono. anu Mas sapa? Pak Tuhan. Polantas, terima kasih. Pokoke ngapunten nggih Pak Minto nggih. Heeh. Ngapunten telat niki, tapi kula niku seneng dalu niki teng Banguwan. Alhamdulillah mugi-mugi Kowe sedaya. jane mau rados apa piye? Ya ya betul iki. Angger omong kok ming kukur-kukur kene terus iki. Ora kukur-kukur niki kula niku seneng dalu niki teng Banguwan Pak Minto. Alhamdulillah ternyata Banguwan kula niku alhamdulillah teng Banguwan niku alhamdulillah niku pun udakara pun ping lagi pisan niki teng desa niki kula. Ditimbali. Wong lagi ping pisan le mundawake. Bolak-balik Banguwan niki alhamdulillah. Monggo ki mau didhawuhi karo Mbah Nggih. Liman. Mbah. Muga Mbah Liman sing saka Dewan Daerah sing saka fraksi Golkar Oke, nggih. paring dawuh muga Banguwan nggone melestarikan budaya lumantar bersih desa ora mung pisan iki ning berkelanjutan Amin. untuk jangka panjang. Malah insyaallah beliaunya dari DPR Partai Golkar nggih, DPRD Ah, nggih. ya. Niki insyaallah teng Banguwan niki wayangan niki didamel saulon ping 4 Pak. Menika ngoten. Sak Kowe ora wulan ora cerintisan lho kowe. Ping 4. Jadi insyaallah tak jamin leput.
Mbah Lurah. Waduh. Kowe iku dene nyawang Mbah Lurah ki seneng kok. Ya Mbah Lurah seneng alhamdulillah. Mbah Lurah niki kaya Mbah Lurah Bangunan, Pak. Mbah Lurah Bangunan menika ora bedak-bedakne endi pejabat, endi perangkat. Nyatane seragame ya padha karo karyawan-karyawan wonten ing utawa staf-stafe wonten ing Balai Dusun menika. Lho, Mbah Lurah ngeten iki lho, Pak. Menika saged dipun wastani Mbah Lurah sing ditresnani kalih warga Ayo, masyarakat. pancen unsur kebersamaan ki ya ning kono kuwi. kok. Kene iku Pak Minto. Mbah Lurah sinten? Mergo Mbah Lurah ngrumangsani sebagai kepala desa ndak bisa berbuat banyak tanpa support utawa kanca perangat sing padha kerja bareng-bareng. Nah, iki lho contone Pak Minto. Pak Minto ki ya Mbah Lurah. Nyatane apapun bentuk beliaunya sebagai Mbah Lurah, loyalitas utawa nun sewu. Beliaunya tuh nun sewu. Pak Minto ki pakai serjo. Nggih. Ngarepe digawe pendopo agung. Alhamdulillah. Pak Minto. Ngoten nggih. Lha iya. Omahe ya pendopo. Lho. Pawon ya pendopo Pak Minto ki. Pawon ki pendopo. Kamar ya pendopo. Lho. Dadi grup ki semek pendopo to ya grup. Heeh, kabeh tak tuki kentongane kurang siji awakmu sing digantung ning mburi. Jenengan iki yo gampang nesu kok. Ora kok gampang nesu wong jenenge omah kok ngendi-endi pendopo ki yo malah rawangun to ya. Mbah Lurah Bangunan menika saged dipun wastani Mbah Lurah sing hebat, Pak. Sinten asmane? Mbah Lurah Bangunan menika. Kangge sinten asmane? Iku mula ngono lho. Sapa asmane? Asmanipun Mbah Lurah wau lah nggih pun. Nah. Nah niki lho ngeten. Nah ngeten lho. Niki lho. Iku mula ngono jajal. Mbah Lurah Bangunan menika inggih menika Wis kanca plek. kanca plek Pak. Menika penyepo Bapak HUT RI menika Contonge. Aku giyeting ku ngene iki. Kene. Bapak HUT. Ngene iki jenenge ditimbali ki nggon pustakata ki ditata. Aja kok terus Mbah Lurah HUT RI iki kepiye? Mbah Lurah Budi Setiawan. Nah, kuwi lho. Pak Iku ngerti. Pak Budi menika nun sewu. Lho kula Pak Budi ya wis apal lho. Kok saged Pak Budi ki aku wis karo keluargane Pak Budi aku lho. pun kenal. Pak Budi ki duwe dulur ki Mbak jenenge Wati. Terus adik jenenge Iwan. Lho ki apa ijo tenan? Oh iya. Kok kenal nggon ngendi Lho sampean? ning gone pelajaran bahasa Indonesia kae Budi, adiknya Wati gitu. Kakaknya. Ngawur wae ya beda meneh. Kuwi lak ya padha enek lagune Pak Budi menika jos Pak. Pak Budi menika piyantune kang blobo, piyantune kang saksok, piyantune kang tresno kan budaya. Napa meneh Pak Budi menika ingkang sing di Pak Budi menika sing di Pak Budi menika lah ya Sing ndi? Pak Budi Lho. Lah ya sing di lambemu kuwi lho. lara lho. Kowe kok ora ngunangine tok njon ndi nggone. Pak Budi menika Lho. ingkang Sing di ingkang damel jilbab menika. matane. Pak Budi kok jilbaban apa Pak Budi menika ingkang nambel blangkon menika Pak Budi Pak. Pak Minto lah Pak Budi. Gagah pideksa. Gagah pideksa ngagem blangkon. Blangkon. Ngapa sebabe? Sebabnya kok nggih helm dikira pemadam kebakaran. Kowe iki lambe iki nggih omong sing apik, Mas. Wis Gusti Allah maringi sak titahing randening badan iki wis beda-beda fungsine. Iya. Kok iso dikira pemadam kebakaran iki lho. Maksudnya blangkon. Blangkon menika saka tembung blang-bleng bakal kelakon Pak Minto. Dadi insyaallah blang-bleng menika aspirasi masyarakat, beliau sebagai lurah menampung aspirasi masyarakat bakal kelakon bakal terrealisasi. Nyatane Bangunan menika menjadi desa sing maju gemah ripah lojinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Tuh. Mulai nek lagune. Tuh. Balurah sregep leh ngibadah. Heeh. Pak Camat Salat salat. aja telat, Pak RW salat aja dhewe, RT ne ra salat. ditapuk lambene. Ayo padha jamaah. Tegese ditapuk lambene secara lisan ngelingne ayo to Pak RT padha salat to. Pak Lurah Budi pancen meraati. Piyantune yen disawang pancen gedhi. Masa gedhi, Mas? Oh, Budi. Barek gedhi apane? Gedhi awake lan gedhi kesabarane, Pak. Uga gedhi TKT. TKT. Pak Lurah asmane Bapak Budi. Piyantune pawakane pancen gedhi. Wonge lucu dicedheki rada gemesi. Insyaallah Pak Budi akeh rejeki. Iso lho, Pak. Iya. Iso. Pemimpine lenggah ana desa Bangoan.
Bisa banguan. Banguan nadamu Gus, nadamu. Ya coba nadamu. Lenggah mimpin ana desa banguan. Insya Allah mengutamakan kesejahteraan. Gelem srawung ning dalan-dalan. Insya Allah rezekine sak paran-paran. Amin, amin Allah. Kowe iki apa-apa kok iso bocah kok gemes iki. Ana lurah disengkuyung karo perangkat. Kabeh perangkat yen tak delok sregep salat. Dulur kok nyenengke. Wonge apik ra. Ngapa mbok kokok iki lho? Di Pangkalan dhisik ya. Wonge apik ra tau tumindak maksiat. Insya Allah kabeh selamat donya akhirat. Salatullah salamullah ala ben entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad. Iya, pancen selawat iki ngademke swasana. Sindene selawat iki ngono. Lho ngono ora kok tangane dibuntel anduk kaya wong penyakiten ngono. Jajal. Salatullah salamullah. Yo. Sing pinggir dhewe obah ngono lho. Kowe iki mbasa aja obah, pinggir dhewe kon obah pas wuk. Mare ngejak bojone iki apa ngono. Jajali. Pak Lurah dibantu kami tua. Kami tua. Sik, sindene sing anu. Pak Lurah dibantu kami tua terone. Ya coba. Jajal, ya jajal. Tuh agak jajal. Ayo. Sono se. Oh ya wis aku. Ono wedoke akeh. Pak Lurah dibantu kami tua. Oh, nyapa? Nyanyi ditutukke. Purwakandine. Aku tak melu-melu grupmu. Pak Lurah dibantu kami tua. Piyantune cilik gagah pideksa. Rono rene kabeh sregep dedonga. Tak dongane kami tuwane panjang yuswa. Kami tua dibantu Bapak Bayan. Sing ndi wonge? Sik apa? Kok sing diwangi iki lho? Wong kari nyaut. Nah, Bayan biyayine luman. Nah, iki lho. Berarti jenengan dari andil gini. Iya. Berarti klitik Mas Minto, terus klitik Mas Dudu. Oke. Ya, pamit tua dibantu Bapak Bayan. Nek Pak Bayan biyayine pancen luman. Langgeng urip panggone bebrayan. Insya Allah cedak marang pangeran. Sing teng desa strukturale sinten mawon? Enggak paham aku. Loh, lah sampe lurah kok ora ndek staf apa piye? Oh, struktur. Nah. Kok ora? Tak pikir strukture ning kene. Mboten lurah iki sapa wae ngono. Bal bayan apa? Ya. Bayan sinten? Hah? Bayan iki lho. Yo bar bayan yo RW. Nah, Pak Bayan dibantu Bapak RW. Pak RW pancen loman dhewe. Didelok pancen akeh duwite. Ning asline pancen sithik bayarane. RW to sinten? RT. Pak RW dibantu Bapak RT. Pak RW dibantu Bapak RT. Pak RT akeh ra duwit. Apa enak iki? Ambo golek pangan dhewe-dhewe niki. Yen Pak RT Pak RW dibantu Bapak RT.
Pak RT delok-delok lungguh dhewe. Wonge nglamun ning gedhe ikhtiare. Mergo mikir September kudu lunas PBB. Iki lurah ki ya apal kok. RT RW dibantu Bapak Mudin. Pak Mudin. Iya di sana. Mbah urusana dhewe. Kok golek bola iso. Ayo. Ayo. Segera. Pak Mudin penggayane ngubengi. Ayo. Hah? Ayo. Apa? Divisi kok. Apa? Ayo, RT Wis kono. RW dibantu Bapak Mudin iku iso. Ndadak kok ayo. Pak Mudin. Nggih. Pak Mudin iki gawean apa? Ya mbok. Pak Mudin gaweane nikah ke rakyate. En. Hah? Ayo TE. Kene rakyate waktu kawin ngono lho. Bah. Kawin diomong-omongne kawin iki tertutup. Nikah, Pak. Lah yo muni nikah ngono. Nikah karo kawin iki bedane ning endi? Enggak raus. Engko nek tak jawab loro lho. Ora apa-apa. Enggak. Nikah karo kawin. Heeh. Yo nek Nikah ki yo niat indah, keluarga kan harmoni. nah ngono. Kawin iki kerep awak Gak jenake. Ning enek meneh. Dadi Ya, ya, ya. dibulai. Ayo Jaya. RT RW dibantu Bapak Mudin. Bapak Mudin sabdolane yo ning saben. Weh. Saben metu ora lali mesti izin. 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 Iya. Izin. Iya. Izin. Wes karepmu wis ora. Kok Ayo. pikir, Pikir iki, ayo. izin. Saben metu mesti izin. Ya. Jin. Izin. Entak to lambemu lho. Mikir kok gedeng aja lho dia. Ah suwine ramos. Ngajo bakal mikir. Yang cacek ngono. Ayo. Lek ra izin Ayo. susah lek enek wong kawin. Tegese nikahke. Nikahke ngono. Heeh. Bapak Mudin dibantu juru kunci. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Nah. Saben dina yen ora temu wong mati. Mara ning omahmu bojomu dipateni. Iki lho, Jan. Aku getihku ngene iki, Pak. Sengit lho kowe iki, Jan. Coba. Lah ya wong lara ati iki ya Betul, ngono Pak. kuwi. Tapi alhamdulillah Pak, ing Bangunan menika dalam rangka bersih desa nggih Pak nggih. Lho iya lho. Uga hari Ate. ulang tahun RI. Alhamdulillah menika 81 menika saka tembung 88 menika 88 menika woki woro-woro Pak. Woro-woro terhadap warga masyarakatnya, mudah-mudahan warga masyarakat Bangunan ini akan menjadi warga masyarakat yang hebat. Lu menika luar biasa. Insyaallah sawise gelar ringgit Mas saling dalu menika insyaallah kedepannya warga Bangunan menjadi warga yang luar biasa. Mula jiwa nasionalis Loh. jiwa Loh, pahlawan iya. harus tanam. Tanamkan. Kuwi Kaya alhamdulillah Pak. Alhamdulillah kemarin itu anak saya kan anakmu dari apa Agustusan iki. Ayo Wong dari iki sebagai warga Indonesia harus berpartisipasi. Aja mung son horeg tok, tapi yo karnaval kudu melu. ayo tradisi no, Mas. Kamu tidak. Anakku jadi petani. Petani. dadi bakul. Anakku ki alhamdulillah dados izin Pak nggih. Angsal berkah panjenengan panjenengan anak kula kemarin menjadi paskibraka Pak. Wah, Anak saya. luar biasa Cik. terpilih sebagai Paskibraka. pengibar bendera. Dan alhamdulillah setelah paskibraka itu diangkat menjadi polisi Pak. Weluh. Bar paskibraka Langsung diangkat polisi. prestasinya apa? Jadi begitu setelah paskibraka langsung diangkat polisi. Lah ya karena prestasi pengibaran bendera. Sing ngomong sapa? Lah diangkat polisi. Semaput terus diangkat polisi gue ning rumah sakit. Kowe lambemu tak tuwapuk tenan lho kowe kok iso. Tapi sing Bijak nomor tenanan. tapi sing nomor loro dados tentara Pak. Alhamdulillah. TNI. Iya, Tapi iya. sedina langsung dipecat. Sedina langsung dipecat. Korupsi apa? Karnaval. Iki jan tuwek kok iso lamis lho. Jadi mung TNI karnaval. Nggih. Tapi alhamdulillah setidaknya itu anak itu harus kita support menjadi duwe cita-cita ingkang kados mekaten Pak. Ah, taruna ngungkuli bapa. Lah niku anu yo aja to Pak lek yo aja kuwi. Pesemone wong biyen iki lek duwe anak kekudangane le, wesuk lek umpama bapakmu dadi dalang, kepinteranmu, kelarisanmu, keberkahanmu ngungkulana karo pake. Lha. Wondene kados panjenengan natah Kang Putra. Ha iya. Kaya Toletantit wis tak gula mentah sak orarane wis rada patut Tongkat disawang. estafetnya Nah. berjalan. Kuwi ngono kuwi taruna ngungkuli bapa. Niku nun sewu. Kita itu harus berbicara dunia itu paradok Pak.
ana awan ana bengi ana dhuwur ana ngisor jenengan berarti lek ngendikan niku berarti sing jenengan atur niku hal-hal yang positif taruna ngungkuli bapa jenengan oke menjadi dalang sok ben duwe donga muga-muga anake jenengan sok ben dadi dalang luwih jenengan sik tapi nun sewu Pak Minto heeh taruna ngungkuli bapa itu kata-kata yang kurang universal kurang umum nun sewu oke lah kita itu sebagai orang tua lek pekerjaannya positif tidak masalah saya kira dadi wong tuwa ndelah bapake dadi maling. Ayo. Mosok arep ndongane tarung nguli bapa. Ning tembung ki kanggo sing apik ndang. Lah nggih urung mesti. Sok umpama bapake maling, le bapake iki dadi maling apik lho. Sedina iso nyolong pitik 4. Sok ben kowe kudu ngluwi bapak kudu iso nyolong mentok 8. Apa ya mungkin ngono kowe? Sik. Ora iso ya. Ora iso. Saiki nek awakmu umpama kowe duwe putra, duwe anak, gegayuanmu anakmu ki sing piye? Ya sing muga-muga anak bisa dadi anak sing migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Wis selesai. Lek perkara jabatan wis bene Tinakdir dhewe. tinakdir dhewe. Oh ya Berarti ora. taruna ngungkuli bapa Salah, Pak. Sing penting ki anak bekti, ngerti, setiti, hati-hati. Salah ya ben wong anakku wis ketok turun dalang dadi dalang kok arep ngopo? Lah, wong anak dalang dadi dalang kok bangga jenengan. Anak iki Pak. Jenengan iki berarti Paling tidak meneruskan sejarahé wong tuwa. Jenengan berarti kurang kreatif. Lah terus Anake dalang kok dadi dalang. Waduh, ora hebat, Pak. Kula niku nun sewu. Kula niku dagelan lho, Pak. Heeh. Anak kula ning Polsek Ngantru, Pak. Dinas ta. Nyopet ning kecekel- kepolisian. Nyopet kecekel ndek wingi. Maksudku ki sing apik ngono. Nun sewu, Pak. Kondang to. Nek ngene lak iso kondang. Ngene. Anake dalang dadi Dalang. anak kula iki wedok, Pak. SMA kelas 2. Heeh. Meteng, Pak. Hah? Ora lho. Wong kuwi aib keluarga tek bangga lho. Bocah ki nek majnun ngene iki lho. Anakmu SMA meteng kowe bangga. Bangga. Wong tua kocluk ya kaya Mlebu kowe. TV kok. Loh. Koran lho. Viral kowe seneng. Seneng lho Pak Mito. Lek sing apik seneng nek lek meteng saurunge nikah kok kowe bangga. Utekmu ning endi? Kuwi jenenge anakmu iki meteng nganggur. Loh, ning ndi-ndi ngene wong meteng kon nganggur kowe tau temen wong meteng kon menek klopo. Wong meteng kon nganggur berobat Mas Didik. dan rutin. Mas Didik. Dik dawuh. Sampeyan lho golek gandengan wong ketok ra setel, pikirane beda. Eten niku sing ngandani kudu atine lilih. Mergo anakmu kuwi ngono kuwi ora ana kancane kuwi diarani meteng dhewe. Bu, anakku yo meteng dhewe tau temen meteng karo bojomu. Yo meteng yo dhewe. Bangga. Bangga. Seneng. Ning kene iki lho. Kurang pengawasane wong tua marang Nah. anak. Mula kawigaten ngertenono ning sekolah iki paling mung 6 jam, 7 jam Jam. selebihnya tanggung jawab Orang wong tua. tua yang selalu monitor, mendampingi, mengarahkan. Sik, iki mau kata-katane piye? Bangga to? Kok kowe bangga? Bangga tenan. Bangga. Meteng iki bangga. Bangga. Sing barep. Barep. Sing nomor loro? Urung. Urung. Ya wis. Ya urung anakku lanang. Didongake meteng neh piye? Ora ngono nek dhek bangga kok caca musik pening omahe kluthuk wae. Nyapa? Ya Piye? ben tan ditengi dhewe-dhewe kono. Ya ora mungkin lho. Lah ngopo? Sing nomor loro anakku lanang kok. Kowe ato tenan. Kagak Pak, anakku sik cilik-cilik guyon-guyon Pak, guyon. Tanamkan dari dini. Betul. Loh, Bayangane wong tua mesti dicontoh anak. Wong tuane apik, anake mesti apik. Wong tuane mengarahkan, anake pasti terarahkan. Dadi ngene iki piye carane ben iso duwe ilmu. Iya. Dicontoh pahlawan zaman biyen. Iya. Jajali. Iki lah pahlawan to, Pak. Heeh. Dijikuk perange kalau wau panjenengan kados ngelaken Jawa Timuran. Ya. Nah, awakmu dadi londo. Londo. Dadi londo. Londo. Londo kok gosong ngopo ya pas. Londo niki njogo seleb-seleb blendos. Kowe dadi londo. Aku pahlawan Jawa Timur. Sapa? Sarip. Mbok Sarip sapa? Mbok Sarip golekne tukang adang enek ra ki? Mbak Sulis sapa? Ki dadi Mbok Sarip. Sapa ki? Sulis. Mbak Sulis. Oke, sing cantik pisan, Pak. Hah? Ngono, golekne sing cantik. Ya. Kok aja sing anyang-anyangan lho. Sing iki. Sulis iki to. Heeh, Mbak Sulis. Dadi londo sampean jajale. Dadi londo. Sora. Iso-iso. Londo ngomonge kilate ditata. Iso-iso. Kula dadi mboke Sarip. Dadi buku Iki ya. krana pengetan hari kemerdekaan penyesuaian. Sing jajali. Cing, ngambil saka jenengan, Cing. Sampai saka jenengan. Alhamdulillah.
Wah, Pak Deni rambutnya semir barang. Semir matamu terakhir putih kok iso. Nyewa Mas, nyewa 50. Sarungnya mintanya tentang Dik. Sarungnya tenggri ya. Wah, Ono sarung ya. Ini lho, tangkine lho. Sampeyan kok kono rasan-rasan, sarep kok ora. Londone tak persiapan ngono lho. Boleh. Kong. Properti kok. Nih, udah Iki sarung sapa wong kowe. Angger tukang son ra tau mulih yo ngene iki. Aku kelingan sampean nggo sarung ning endi ambune ndak karu-karuan. Wah, nih. Ponorogo to kae. Lah iya. Ya, jajal. Tung tak tok. Hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini pagelaran Ki Minto Darsono akan menggelar satu prapen Ludruk Gaya Baru. Ludruk Gaya Baru akan mengambil sebuah cerita Sarip Tambak Oso. Sarip akan diperankan oleh Cak Jo Klidik. Dung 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 dung. Yogane iso lali piye. Lho, lah kok meneng iki lho. Terus kok. Sarip akan diperankan oleh Cak Jo Klidik. Dan sebagai mboknya Sarip, Yuginem. Urung wae bawa. Urung ini mbok tabuhi. Mboknya Sarip akan diperankan oleh Nyi Sulit. Balik. Ngene kok nambalik iki lho. Lah kena penyakit dengkek. Bintang tamu malam hari ini kita saksikan bersama-sama. Ada bintang tamu kenamaan Jawa Timur. Siapakah dia? Ki Minto Darsono. Rono. Ayo natap debak no. Ayo Ben. Ki Minto Darsono sebagai sutradara dan Nyi Suli sebagai mboknya Sarip. Dan tidak lengkap pagelaran malam hari ini, tidak ada pendukung pemain antagonis. Bintang tamu yang cukup andal malam hari ini adalah Cak Jo Kluduk sebagai penjaga toilet. Penjaga toilet. Oh, yo tak keluput tak gerucuk ndasmu. Sebagai Walondo. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama-sama Sarip Tambak Oso. Kon iku nduk endi se Sarip? Tak goleki kon totok kono totok kene totok gentak. Gak ana totok kono totok kene totok gentak. Kon nduk endi Sarip tak goleki totok kono totok kene totok gentak. Ketoke mbok iki tontonan ngujang katanya. Dulu tonton gentak dok itu ya. Kok polahe ngono iki? Mbok iki ya sing halus. Ya apa rek anakku gak mulih. Ndok ndi ae kon iku rek. Alus-alus. Iya kok tutu gentak dok iki. Wah, aja gilane lis ngawur rek. Iku gak gilane. Ngene iki. Dialuske Mbak Sulis. Totok kana, totok kene, gentak gentung dong. Coba. Kon ndek endi se Sarip tak goleki totok kono totok kene totok gentak. Totok gentak. Totok gentak. Totok gentak. Monggo sinten ingkang badhe ngersakaken totok monggo. Maksudnya ki hilangi kata-kata totok gentak dong lho. Wijane mbok Sarip apa kurel kene. Kowe ngawur. Maksudnya ki Gak aku usah goleki kowe ki totok kono totok kene ki Iya. kok kono kok kene totok gentak. Jos ngono lho Mas. Kowe kene tak totok tenan lho. Mau. Aku kok sosi gemes aku.
Wong rasa gawe tutuk kono tutuk gentake rasa. Mau. Mau. Nanti. Sepurane ya, Dik. Tutukku tak nggih nutuk liyane. Sudah. Karena sudah banyak yang diduduk. Ayo aja guyon. Ngawur rek. Sarip, anakku kon ndi se Sarip? Mbok aja kaget. Sarep sing teko mbok. Anakku Sarip. Ya opo? Kena cocotku tuh. Kakek duduk gendak ya ngono kuwi kapok. Ora kan tutuk. Mbok, Jarane ora notok aku kok totok. kon tak tutuk rasane ya opo? Enak. Kenek, Mas. Enek, Pak. Enek. Wis tilit. Kon niku ndok ndi se Sarip? Mbok. Sarep gak iso nyambangi simbok. Sarep diuber-uber ambek Walondo, Mbok. Ya Allah. Walondo teko ndok tanah Jawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres. Sopo sih? Takonono, Mbok. Kon niku sapa? Niki leres daleme buginem. Nggih. Mbok Sari. Yen pangapunten menika wayahe asok PCX menika. Mbok kula mboten mendhet PCX nanging mendhet Suzuki. Suzuki. Honda Sepuki lho. Sekupi. Mboten mendhet PCX. Toh iki jenenge lodho kok nggih tagihan Adira bareng. Dulu kan yo kene utang. Heeh. Biasa. Kon niku digoleki ana masalah apa Sarip? Mbok. Sarip. Sarep dina iki ana masalah. Yen menawa Walondo teko ndok papan kene kate ya apa jajah ana ing tanah Jawa. Aja gigrik aja ngaten, Mbok. Yen samongso-mongso Walondo teko ndok papan kene Sarep sing ngadepi. Iya Sarip. Ojo kuwatir selagi simbok ana kene tak adepane. Yen nganti Walondo teko simbok ndok ngarep, Sarep ndok burine simbok. Iya Le. Sare! Lakone apa iki lho? Kok iso enek paman dolit barang iki? Ya Allah. Londo. Sik to. Iki Londo apa Habib iki? Kok kaya Habaib. Kowe iki jan nyapa kok iso dandananmu kaya Bang Haji Romai. Londo. Londo. Londo ra kopeni ngene iki. Wah, jan. Londo lek Londo ki rambute pirang kok ireng. Londo lek kertune lungset ngene iki. Palondo ki sing apik lho. Cepet sik. Nek Ngono cepet ki. Ora anu belas. Ini lah apik ayo. Nah. malah kaya pemadam kebakaran ya. Ayo. Neng TV. Apa? Pemadam kebakaran. Mongko kowe mau mentas yo wadah cimplungan lho kuwi. Mesti dirubung semut pinggo. Betul apa-apa. Sebenarnya tadi duit. Delok anake sesuk-isuk nabi. Assalamualaikum. Ki apa? Kowe iki Walondo kan ki assalamualaikum. Apa nyuwun sumbangan? Sumbangan masjid. Kamu siapa? Kon sapa? Gue Walindi. Walende. Walondo. Walondo. Kon goleki sapa nduk kene? Saya mencari bangsa kamu yang memberontak bangsa saya. Sapa? Surip. Sarip. Surip bakul pecel banguan kuwi lho. Sarip. Kamu siapa? Sarip gak ono ning kene. Kamu siapa? Aku iki ibune Sarip. Hah? Cantik Mamae amat. Sarip. Hah? Hah? Mama. Kok sih mending?
Ada kacamatane ireng lho. Ireng kan matanya normal. Liyane. Tutuk kono. Kamu nggak pakai duduk kodor duduk kena dok. Mbaknya Sarip. Ora. Tolong jangan sembunyikan Sarip. Karena Sarip adalah penghalang bangsa saya untuk menjajah Gak bangsa ono. kamu. Sarip gak ono ning kene. Ada. Gak ono. Karena tadi saya uber-uber Sarip masuk ke rumah sini Genok, genok. Walanda. Kon wis wani ngancik sikilmu ndok omahe Sarip. Kon gak wedi ta? Ambek Sarip gak wedi kon. Kon karo kondange Sarip. Lor Sarip. Kidul Sarip. paling kereng ini lho. Orang ini lho mau. Tutuk kene. Tutuk kono. Gak. Tutuk kene ana karep opo kon? Bergabunglah dengan bangsa saya. Gak bakalan gelem. Oh, astagfirullahaladzim. Apa? Aku lagi gak iki mesti kan dia. Iya, saking cedeke karo Gusti Allah. Gak ono tinane Sarip, gelem nyawi jambe Walanda. Kalau kamu tidak bisa bergabung dengan bangsa saya akan saya bunuh kamu saat itu. Tentok nih. Sarip sing gembelitak ndasi nduk papan kene, apa Walanda sing gemblondong ndasmu nduk papan kene? Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. Kalau mati, ibu kamu akan saya ciak. Monggo. Mbok, Iya, toleku, anakku Sarip. Walanda tak adepane. Iya, Sarip njaluk dawa pangestumu ya, Mbok. iya tole. Muga-muga Sarip diweni slamet. Iya. Donga pangestuku tanpa nono ya, Le. Lungguh dhisik ning ngarepe simbok kene, Le. Bismillahirrahmanirrahim. Timbul, timbul, timbul. Anu aku nyun, Lah iki timbule wong tuwa ki sing mandi ya kuwi lho. nyun timbule sithik ya. Sik. Coba le nimboli piye Mas? Le nimboli piye coba kaya ngapa? Masa timbul panggone ning kono saya. Jaluk donga pangestu. Bismillahirrahmanirrahim. Dongaku tanpa nono ya, Le. Timbul. Sik, Timbul. Mas, hop. Ibune Sarip, aku yo nyuwun donga. Pak, nek donga ora enek, mergo sing dikonone iki timbul. Aku yo timbulono. Apa tumono Sarip dileweng iki apa? Lah, tak timbule wong Timbul tuwa iki ki apa? ngono kuwi. Dikecup keningi ngene tok ora mbok leweng. Wong biyen ngono kuwi. Wong biyen ki ngono kuwi nggih to, Pak Bu? Timbule ngoten nggih. Nah, kuwi lho. Nggih. Kuwi tegese sing kon ngabekti karo wong Tuwa. tuwa Wong wadon. piye iso nek kok mbok-mboke resikan ora apa-apa. Tapi piye? Kowe kuwemproh ora tau mambu banyu kok. Gebres kok aku suwi. Ayo. Wis to manuto simbok, Le. Lek mboke resikan ki timbul, lek mboke kemproh sing dilem ki gembos. Manuto simbok, Le. Nah, Kowe sirahe bakal dipepetke, sirahe dipepetke. mesti bakal menang jroning perang. Timbul. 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 Lis. Dalem. Astagfirullahaladzim. Masa bathukku mbok tuku karo bathukmu. Piye Ning to? dhuwur ini lho, bathukku karo bathukmu ki penak lho. Ora usah dadak ngesor barang. Oh, ngono. Nah, timbul ngono Bathuk lho. karo bathuk. Lha kowe nyawangi yo bathuk kene. Iki lho. Lha kowe Lah sing dicawangi lho bathuk endi? Pathuke timbul. Timbul. Pit. Kowe ndek bathuke timbul apa ora? Ayo. Ayo lah, guyon. ya wis. Tak Yo, timbul. jaluk yo, donga pangestu. Le. Rene, Mbok. Yen kok samangsa-mangsa Sarip mati, simbok sing iso nangekke Sarip kaya wiyune ya, Mbok. Yo. Mas.
Halo tuh. Apa? Ada pono Sarip. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. Aja adato saka Sarip ya, Mbok. Iya, Le. Ya lampune ben ketok piye ngono ben serem. Serem ya pecahno kabeh. Simbok donga saka kene, Le. Lampune kene dimatikan dulu lampu wayang. Padang ngono ya, Mas. Benamu met padang ngono. Hei, so, aku. Aja adato, Mas. Sarip gak tega ambek sih. Iya, iya, Le. Iya, iya. Mas, Awas. bukaan dadamu. Rasa lo. Hei, hoi. Aja adato saka sana. Niku suwi-suwi entek-entekane terus bablane timbul. Hei, so. Oh, duwe mami dhewe. Duwe mbok-mbokan. Ayo. Wah, nek kuwi ra ngerti. Lek, kalau ibumu timbul, ini timbel. Awas. Iya. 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 Lo, mati kowe. Iya. Iya. Yo. Yo, terus mati kowe. Iya. Iya. Let. Iya. Iya. Mati kowe. Iya. Timbul. Wong kene sing lagi meneng perang kok yak-yakan dhewe lho. Ngono iki yo mene kode ngono lho. Ngono ki sampeyan ningali ngriki. Ora ya yo. Serius. Ora nyawang perane iki isih. Ora cocok karo setelane wingi jarene aku kon kepraki terus. Tak ningali ngriki ora terus ora madhep ora ya. Malah kaya tukang patri. Lho madhep rono. Ngomong dek koyo setelan iki tra. Setelan iki dudu iki lho. Jenengan niku tak-tak astagfirullah. Lho. Iya. Mas ngomong iki piye? Awas. Iya. Oh, iya. Oh, up. Iya. Oh, iya. Oh, iya. Lah, terus. Lara lho, Cuk. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Timbel. As. Ho. Oh, jangan. Sekop. Boh. Ki apa to iki? Mas Sarip mati, Mbok. Anakku Sarip.
ditutupi to. Mboke ya kreatif. Ketok enek sing romantis tak gedhe ndase sik. Iya iki lho, sing marahi timbul. Nah, Sarep anakku, ojo kuwatir le selagi mbokmu iki sik urip, kon iku ya bakal urip maneh Sarep. Angger tak langkahi ping 3 kon kok urip maneh Sarep. Sik ya le tak langkahi mboke timbul. Timbul. Belum. Hei, Waldo. Urip hidup lagi kau. Gak ana tinane Sarep mati yen wis dirangkai sing mbok kaping 3. Tokno kasektenmu mungsuh Sarep dino iki. Tentukan kamu atau saya yang mati di dalam langit. Ais, bohong. Oh, gratis. Oh. Lho Sarep anakku kon mati maneh. Iki diomongi nek kon nutupi ya. Mata. Kita melenas ngono ta. Ya. Oh, dene ditutup nek kaya api-api. Kon mati maneh Sarep, tak langkai simbok ping 3 ya Rep, urip maneh ya Rep. Loh, hidup lagi kamu Sarep. Sarep. Ternyata setelah kamu Mbok. Aduh. Bosok kowe nglangkah. Suwuk. hidup Ano apa? lagi. Ya Mlangkah. apa? Ya apa le, ya apa? Ceblok sak mriki. Ya lali gak tak cukur. Ceblok. Lah kok ceblok sampe. Brewok itu brewok saya. Itu brewok saya. Ayo, Paldo. Tadi kon. Kak Pak Minto. mau wis tak WA lho jane. Iya, iya. Lis, engko enek dapukan Sarip. Nah. Hati-hati cukuren samarku lek ceblok. Anu sing ceblok brewok kula. Proses Iku sampe. brewok kula. Astagfirullahaladzim. Jan wong edan ngrusaki tatanan. Kowe iki barang lho kok iso. Nyapa lo aku? Enek wong mati. Izin. Izin nih Pak Minto. Heeh. Tak dadi Sarip. Mbok menawa lek turan di ceblok. Ya. Siti-siti ora kok potret. Kak wis. Yo, ora apa-apa. Ayo dadi Sarip. Oke. Sarip. Angkat sik. Up. Boleh ngelangkah untuk suwi ya. Ya. Nah, Tak foto nih dua. Oke. Hei, Paldo. Sarip, aku Sarip. Paldo saya. Ya. Mencari yang namanya Sarip Saya. akan saya bunuh. Jangan lama, ojo kesuwen. Ndang patenon mas. Aus. Sangke sektine londo pecoke tugel. Ki lakon apa to Mas Min? ayo kuwi mergo dadak. Dalang kondang Sik to Mas, Mbah Lurah ki paugerane nyuwun lakon kaprawiran. Kudu enek kok ngono ki engko terus piye kuwi Ala engko? rusamu dalang kondang kok kerdus yo opo? Paling ndak kulit ya besetan apa piye ngono. Sik pesen ya ora dadi le dadak. Pesen apa terang ngirit kuwi kok. Hei, akan aku bunuh kamu. Aduh yo. Aku mati mbok. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah iki Masku Sarip iki mau kene iki Masku iki. Ini Sarip sudah meninggal. Oh, Ini kamu siapa? aku iki
adike Sarep. Loh, kamu Ya apa? adiknya? Tak celok nombokku sih. Oh, kamu cantik sekali. Iya. Mau dengan saya? Mau. Kita Kiku. berkasih madu Iya. jadi istri saya. Iya. Oh, ini ada ibunya. Ada. Oh. Mbok Nek. Dok iki ya Sarep apa iki? mateng, Mbok Sarep mateng. Lah ya kok kok. mati. Kon ya apa ta rep anakku kok mati rep? Oh, ini sih. Iki jenenge mayat kok iso obat. Hah? Iki mayat kok ngesot. Mayat kok ngesot. Oh, Ndang dilompati. aja sumelang le. Bakale urip neh kowe rek. Iki mak kok panggah. Meneng mayat itu turu. Ini mboknya Sarip. Oh, Yeah. kamu ibunya Sarip. Yes, Ini adiknya mau saya jadikan istri. boleh lah. Lagi jane Mbak Sari mau pinipin. Kilakon ngopo. Iki Macam mana lakon kau ini perjuangan. kata-kata? Perjuangan loh kau iso. Boleh lah. Wah keprek kamu. Hah? Ndak apa sing penting mahare akeh. Kon tak langkai ya le. Tutuk getak. Tutuk getak. Kresek muka bocahe. Wis tak omongi to. Aja oke. Wis tak omongi aja oke. Campuranmu kokean, aja oke. Nah, kena apa? Kokean iki. Aku ora kombe aku. Lah apa? Wah, kita mau ndak wawi cah kowe. Ya apa sih, Mbok? Kowe iki lakon perjuangan mbok rusak. Oh, jual apa lho aku sing langkai mosok ya tong perapatan ngono kuwi. Oh, kene beda to kok iso. Dik, sewane 50.000. Lele, kana le. Ya, iki sarunge sapa mau? Ya, Mas. Ya, sarunge sapa iki? 100. Duite tak titipne Bu Sri, engko jalukan. Yo, Ya, tembang sapa? duit Pak, kali niki no sulis no. Oh, duet. Nggih, selintutan Ya. Pak, selintutan Pak. Selintutan. Jos yo. Ya. Ini. Ah. Sekar gadung. Mas Luduk, Dalem Mas. sampean tak gandenge ya iki tembangnya selintutan, Nggih. kono gandenge karo Mas Didik, pipit karo Mas Luduk. Nggih, pipit kene. Nduk ayo. Dah. Kene. Dele. Yo, kaya ngapa? Selintutan dados. Yo. Sikat. Iki lho, Sekar Gadung Indonesia. Aku rasuki saben dino mikir terus sedih ati. Ganggu Mas Mojokerto tulaan pasitan jarine kondo tresno lantos lindutan. Deno saya pancen salahku. Saiki terus terang mring sliramu. Kawitan Kang Mas ya ambung sembralan. Rata anggap temenan kok kebablasan. Iya. Oh. Sobat hatiku sobat, tak pikir-pikir kota bajudan. Yatno noladi
yang setia takkan pernah sirna, janjiku tulus tertanam dalam hati. Ku pegang janji setiamu, jangan sampai wengi aku. Gerakkanlah isi hatiku, aku tresno wae sliramu. Ayo dong, tulis konco-konco sergedo, spesial kanggo konco-konco pemuda. Ada wishlist. Ana nduk pipit. Siapa kritik lutut? Aku rasuci saben dino mikir terus dadi ati. Langgu Mas Mojokerto tulaan pancitan jaremu kondo tresno jembon slindutan. Salahku saiki terus terang mring sliramu, kawitane Kang Mas iya amung sembrana, rasa anggap temenan kok kebablasan. Aku tak bakal tinggal di sini ya. Nyebar godhong ikara, mbok yo sing sabar, aku janjirane kok neka. Janji yang setia takkan pernah sirna, janjiku tulus tertanam dalam hati. Ku pegang janji setiamu, jangan sampai wengi aku. Gerakkanlah isi hatiku, aku tresno mring sliramu. Ya, terima kasih Mas Makasih, Fidik Dok. juga Mas Nggih, Duduk. nggih, nggih, Pak. Masih satu tembang Mas Siap, Fidik nggih. siap. Lali janjine. Oke. Kayak apa? Mbak Luki, Mbak Lilis, Mbak Diah, Mbak Mita. Yuk, langsung dados lali janjine.